kagantaraken pitutur luhur swaraosing kitab Mahabharata kawedhar kagantaraken dening Ki Ngabaya Disulistya editor Firmanastia Budi kameramen Danik Rahmawati ilustrator Adil Wahyu Kusuma pengarah acara Ibu Tuti Erna sugeng mriksani tuwin midhangetaken. Puspa Lut Sekaradi ngantariksa ampak-ampak sumeblak pedhut suh katiping angin sumirat soroting surya padhar sumunar kekencar maweh cahya kuning emasmu ijo ana rawung warnaning lembayung sunaring surya anyunari trita titianing Nata Ngamarta Prabu Puntadewa ingkang katitian dening para Pandhawa dene rarasa tindak ing nagari Ngastina minangkani sedanipun ingkang Raka Prabu Duryudana rata dinten minangun pagedhongan siraping rata Parunggo Sari winangun naga kiblat tapak 5 pancer naringan nyamat sak luluk gedene pagedhonganing rata pinalipit ing Kentana pinatik ing Inten Mutiara rodaning rata kayu 5 rujine kayu cendana sari marmoyen kinari mampah kaduring samirana ngambar arum lumprang Banjaran Sari rayi dalem Raden Arjuna kinarya kusir yan Bratasena ingkang minangka tetunggul laju tindakipun para Pandhawa dumugi ing nagari Ngastina Prabu Puntadewa nata nyangari danan jaya kalang kunging tresnanira mring risang ora dara darbe tekad tan prayogi Yanto Yogya maring Pandhita ujar lamisan nyata wau para Pandhawa sampun prapta ing nagari Ngastina sinugata dedaran dening ingkang Raka Prabu Duryudana dahareca nikmat mupangat ngunjuk sarwa seger dantan wonten saduka ingkang nguciwani
pasugataning nata nagari Ngastina Prabu Duryudana ingkang semu memalatsih memanuhara ngrayu mateng ingkang rayi para Pandhawa sepatus sakesapet jagong ora mangerti sangkan paraning bilai kedadak pepatih Jawi Ngastina Patih Harya Sengkuni ngedalaken Bathok Dadu Untolotis. Sinuwun Prabu Duryudana gandeng bab ngaten menika arang dipun prangguli tuwin Prabu Puntadewa menika sampun pareng rawuh ing negari Ngastina. Menika elok sanget lho sinuwun. Kurawa lan Pandhawa saged ukun menika elok sanget. Selaminipun namung tansah sami cecengilan pramila sinuwun. Monggo menika kula sampun ngedalaken Bathok Dadu. Kangge njangkepi anggenipun sampun dareca kala wau. Monggo sami sesukan dadu sawetawis. Menika namung kangge gayeng-gayengan lek-lekan kemawon. Yo Yai Prabu. Mumpung tindak ing negara Ngastina ki ya Kurawa ki senengane ya dadu ngene iki. Bar pakangku aja mbok rewes ucape Patih Sengkuni. Lan Dursasana padine Duryudana. Ora trep ratu main dadu iku mau ora trep sabab main maling, marung, madon, madat iku mau klebu golonganing molima, laranganing negara lan agama. Nuwun inggih Kaka Prabu. Boten trep tiyang anem suwaning ngarsanipun tiyang sepuh lajeng sami sesukan inggih Kaka Prabu. Samunipun sami dharma monggo kondur kemawon. Monggo dhisik. Werkudara, Arjuna, Nakula Sedewa. Kowe aja malangi Yai Prabu Puntadewa anggone bakal dadu ngeling ana. Mesake sedulurmu tuwa Puntadewa sing gagangake ngawake iku. Wit bocah mung mbok kon mikir kowe, ngopeni kowe lan adi-adimu. Sepisan-pisan iki ya suka-suka rak ya ngono to Yai Prabu. Iya Yai Prabu. Werkudara ora sak semuti-suci. Mumpung ana Ngastina Yai, ayo padha sukan dadu. Ora ning wong ngerti lho kene. Ora ning wong ngerti, wis lawang-lawang sak tutup kabeh. Ora bakal dikunangi para sepuh yang Bisma wis to. Aja kuwatir, ayo do dadu dhisik. Pripun nggih kersa napa mboten? Inggih. Awit mituhu dawuhipun Kaka Prabu kula inggih namung ndederek. Lah rak ngono. Badhe tombok pinten sinuwun? Aku nombokke laladan Kabupaten Petha Pralaya. Lho, Kadipaten Laladan kok kangge dadu menika kados pundi? Dadu menika ora nggih arta to Paman Patih? Ya kowe ora dadi ngopo, wong iki sing dadu iki mau sinuwun bangsane ratu kok wong sugih. Ayo Yayi imbangana kowe ngetohke apa? Ih. Kula ngetohaken laladan tanah Kapila, Kadipaten Kapila, laladan negari Ngamarta. Ah, rak ngono kuwi mau imbang karo pun Kakang, ayo ditohke. Kepareng nombok nomor pinten sinuwun? Kula nombok angka sekawan. Aku angka 5 Paman Dar. Ayo padha ngopyok dadune dikopyok, dadune dikopyok. Mengko metu angka pira? Walah, sing metu angka 4. Tombokane Yai Prabu Puntadewa kalaman sampeyan. Waduh, kelangan kabupaten iki. Nggih, matur nuwun Paman Sengkuni, kula ingkang menang. Nggih, Nger. Nggih, kula ngakeni paduka ingkang mimpang. Sak banjure diterusake, Yai.
Yen mau aku ngentohke kabupaten, saiki aku ngentohke negara Ngastina. Ayo padha bur manuk. Ngastina sak wewengkon jajane tak tohke jroning dadu yen sing menang kowe. Aku sak bojoku sak anakku sak ora wani trimo minggat saka kene. Ning yen kowe sing menang, yen sing menang aku Ngamarta dadi kukupanku. Kowe sak adi-adimu tak buang ing alas Kamyaka, pati bali ana negara Ngamarta apa dene negara Ngastina. Wah, mbarep sareh mbarep ayo bali wae. Monggo. Sampun dipun rewes Kaka Prabu. Monggo dipun rampung kemawon dadunipun Kaka Prabu. Tosik ta, wong cah enom sowan sedulur lagi tengah wengi kok wis ngajak bali to Bima. Piye? Kaka Prabu kula ngetohaken negari Ngamarta sak wewengkon jajanipun. Lah, rak ngono. Oke, bagus ning. Kepareng nombok dadu pinten, Nger? Kula nombok angka gangsal. Angka gangsal menika lambangipun para Pandhawa. Menawi menang kula saged mangsul ing negari Ngastina, Paman. Lah, cocok. Anak Prabu nombok nomor pinten iki? Kula nombok nomor 6. Nomor 6. Ah, ayo padha ngopya dadu. Dadune dikopya, mengko metu angka pira? Lah kalah aku sing menang. Aku sing menang Pandhawa. Dadu nomor 6 sing menang aku. Yen ngono kowe kabeh kelangan negara. Kowe kudu minggat saka negara Ngastina. Kowe Kuntadewa Werkudara Arjuna naik kula Sedewa dadi budak, dadi batur tukon, kelangan kamardikan kowe. Ganggeng irim sarom kundang merot nganan ngiring gelek nyoang ronging sila lelmute angalingi Kaka Prabu Duryudana Kilanana aku melu sambung perkara iki. Ratu Drupadi arep dadi apa kowe? Kowe wis ora dadi ratu meneh, kowe wis dadi budak, ora bisa. Aku ora melu dadu lan ora ana wong kang wenang ngudhukake wong liyane ku mau ing meja dadu. Monggo sinuwun kondur kemawon ing negari Pancala sinuwun. Ora bisa Puntadewa manut sakreh parentahku. Duryudana ambek munista budimu candala ngelingana. Yen iki isih sedulur ya Duryudana. Ora usah kemayu, kemenyek kowe, Drupadi. Dursasana. Pripun ora? Budanana, blejetana si Drupadi kuwi men kuwirangan sawang wong sak kraton. Ayo Kanjeng Ratu. Manuta karo Kakang Mas, tak copot jarikmu, Drupadi. Aja ya Dursasana, aja ambek Deksura. Aku iki Maharani Raja Putring Pancala. Dursasana apa? Wani kowe maju sepecak nyedhaki Kakang Mbok Drupadi tak pateni dina iki. Kowe wis budak, ora budak-budakan. Maju pateni kowe. Wis ben Werkudara. Men dicoba men ngerti sapa jatining Drupadi. Ayo sakmu ani kowe. Ayo. Apa mau dipun
Geret nyampingipun Widrawati eling-eling putri saking kadewatan mustikaning Dawana. Sampun pinten Yodana pinten meter. Boten saged kawudan kaya dangu. Kaya lempoh ambruk pisang Durusana. Aduh. Sang Mahayogi sausing meti mungwing patra kaantang ningali wiji lengsa sangka saking anggraning wuke ragaring karnan tiasira bela dalah jagat wasaning Bathara jagat. Duryudana Puntadewa ora ngira jebul kowe padha lali yen kowe mau jejering ratu jejering narit. Anggepmu apa kok kowe ngetohke negara jroning dadu kowe mau anggepmu apa? Kowe kuwi sapa jan-jan? Kowe sakloro niku mau Trahwita Radya sing tak muktekke ing negara Ngastina karepe nyambung darah Barata. Tibaning padha kowe ora gawe tentreming negara malah gawe rusaking wangsa Barata keparat. Tata lair kowe iku sakloro niku mau ratu ning janjane negara kuwi dudu duwekmu, negara kuwi duweking para kawula dasih. Kok kowe wani-wani ngetohke yen kowe dikelah diprotes dening kawulamu kuwi njot piye to Puntadewa? Oh, kulup wiwit bocah tak kekudang tak digadang para Pandhawa 5. Anak anung Anindita Taruna Ngungkulana bapa jebul merutut saka kudangan luput saka gendongan kowe ngetokake negaramu ing dening meja dadu nuruti karepe Sengkuni lan Duryudana. Yen Duryudana sak sengkunine para Kurawa iki cetha ora utek ning lha Pandhawa ki wong pinter-pinter kok manut panglembuking Sengkuni. Sampun-sampun mboten perlu eyang duka-duka. Menika sampun sami perjanjian sami trimanipun Pandhawa kalah dadu. Ngamarta ingkang rumiyin tilas laladan Kandhawa laladan Ngastina kula suwun ya. Lah klermune Puntadewa wis gawe perjanjian karo Duryudana. Ya, Duryudana. Ngono ya ngono ning aja ngono. Ya. Tak lilani kowe ngukup negara Ngamarta. Wit kalungguhan iki Pandhawa kana. Manjing alas kang menyaka 12 taun suwene. Yen sabubaring 12 taun negara kudu mbok balekne marang para Pandhawa meneh Duryudana. Nggih. Kula purun nanging kula tambahi umpetan setahun. Menawi Pandhawa kepanggih kula padosi Pandhawa badhe kula becal malih ngono kamyaka nanging yen mboten panggih kula wangsulaken negari Ngamarta dhateng Puntadewa. Tandya bala Pandhawa myok gumulung mangung sering saka Kurawa Sambah agung ke Supatite merot arot kablayu tuen sagung roti api arot kablayu
agung rodi pa. Oh, Abimanyu ngamuk. Abimanyu ngamuk toh. Ayo dirondong gaman. Dirondong gaman. Ayo. Nanti kita banget. Abimanyu ngamuk. Ayo, dibetengi prajurit Ngastina. Ojo nganti bobol. Rusak tenan yen kaya ngene. Wah, sapa kae? Ayo, Nata Duryaya, Prabu Uga Loh, mati. Ayo, ayo. Depan kalau parah royokan aja mengubur kok ora wedi ya. Wah, Yan. Ayo ndi patih sing ngene sing marai. Oh, rantara iki. Patih kok marah-mari dadu molimo. Sing ngene metu, sing ngene lak pacul raine ndi? Sing ngene ndi parat. Ayo. Ndi sing ngene, patih sing ngene. Sing kuwi mau. Bau ngene iki mau. Banger, aune banger lah. Buruk nih, watu kene ndi patih sing ngene keparak. Woi. Nemu amcak awur-awur parat. Loh. Loh. Atuh kotoy. Wah, ya. Rumang tamu. Loh. Wah, mati gue. Ayo. Oh. Yo, mati aku. Aduh. Wah, aduh. Mati aku. Wah. Nyambeli parah. Wela, mengko dhisik nggih Abimanyu gawe kaca Setyaki. Mrene yo aja mbyak awur-awur nggih.
nata kresnalon kang ngandi padha yai Prabu Haliwa ayo suta weng biasa lari mira lariya perkodara sampun dipun pepalangi kula bedhahipun negari Ngastina dinten menika wa nggih sampun malangi wa kula saripun turisasa wis Garukaca lan Sirangka Wijaya aja minyak awur-awur ya Mbok Belanono dadi mau wis dadi pekarmane wakmu Puntadewa pancen wit nom senengane main aku ya gumun Ratu Berbudi Balaksana pinter samubarang rek ning jenenge ya menungsa. Menungsa iku mau kedunungan lena lali lan luput. Ketliweng penggalihe nganti nanggapi dadu lawan Duryudana. Pepundhenmu para Pandhawa nrimo dibuang ngalas Kamyaka. Ana kulup larinen derekno tindak ing pepundhenmu para Pandhawa. Kulup para miyarsa mekaten gancaring carita wayang-wayang digital. Kingabehi sak kanca nyuwun pamit, mugi panggihan ing minggu ngajeng. Nuwun.